ta kok. Mau ki ya wis ana gento, ngono jebul gento kowe. Pak, Apa? kowe iki ngopo? Kok lemu bolang galong? Arep ngopo? Prabulang galong. Kowe jarene wong anak-anak ora tau sapa omah. Hah? Anggonku rakyat sapa omah ora aku kuwi penemu supaya aku kuwi iso duwe bojo ayu, Pak. Ayo saupama kowe kuwi duwe bojo ya wis tekan panci. Ning ora kaya ngono kuwi carane. Wong duwe bojo kuwi kembali ngatine besok bakal nduweni kebutuhan. Apa ning cukup ditinggal kok? TKP sesuk aku proyek kok. Wes. Rukun naga besan dosa. Ini ki umurku iso nambah 10 tahun, Pak. Aku leleng kene iki aku seneng nang omah ki seneng. Ayo ngono uga. Ku aku di anak gede kaya kuwi janjane ya wis bunga utawa sing iku mau. Ning tak pikir-pikir masa ya suwe ya saya seneng. Ditutuke. Mungkin mam karo Nah,